kinabekten para pangemban-pangembating praja para satriyaning negari ingkang tansah kinurmatan para karya purna labet praja ingkang tansah bagya mulya para ulama rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyu ilahi ingkang tansah bagya mulya dumateng para rawuh kakung Sumamono putri ingkang tansah kinurmatan kula ngadheki ngersa panjenengan sami namung gempil kamukten panjenengan anggen paduka sami wawan pangandikan awit kula mundi utawi kajibah panjenenganipun Mas Sutawi ingkang supados ngaturaken lekasing sedya babaring gonta ing dalu kalenggahan menika nggih mbok bilih panjenenganipun Mas Sutawi lan Ibu Sri Rejeki kagungan kersa netakaken ingkang putra ingkang asma Edi Susanto saha kaping kalih Tudun Siti dhateng ponakanipun setunggal Lia Lestiani putranipun Mbak Purwati kaliyan panjenenganipun Raka Mas Kasri angka kalih Mas Hendra Ardi Pratama putranipun Mas Kardi saha Mbak Sasmiati angka 3 Eti Lestiani putranipun Mas Purnanto kaliyan Mbak Yatni saha Kiki Nur Santi ugi putranipun Bapak Purnanto saha Ibu Yatni putra sekawan iji saha gangsal kaliyan Edi Santoso ingkang wedal mangke katetakaken kalebet badhe pun Tudun Siti para lenggah sedaya pini sepuh adi sepuh ingkang tansah bagya mulya anggenipun kagungan kersa panjenenganipun Bapak Sutawi Sagulawangsa panjenengan sami mesanipun sampun pirsa awit Bapak Sutawi sampun biwarakaken utawi nyerat wonten ing Kintakawara utawi jawilan rawuhaken panjenengan sedaya perlu kasuwunan puja jumurung ing pangasta utawi puji hasti dhateng putra ingkang katetakaken saha katedunan ing wedal titi kala mangsa dalu menika pramila saking panjurunging pamuja pangestu dhateng panjenenganipun Bapak tamu kakung Sumamono putri mugia nglestantunaken dhateng putra gangsal kala wau ingkang katetakaken utawi karengga ing dalu menika mugi-mugi saged lestari widodha nir ing sambikala boten manggih alangan setunggal menapa saha anggenipun nedune ingkang putra saha ponakan-ponakanipun mugia ing benjang saged lestari gampil anggenipun pados sandang tuwin tedha sakrinten dalune boten wonten alangan setunggal menapa monggo ing titiwanci kala dalu menika sampun wancinipun Bapak Sutawi saha Ibu Sri Rejeki abade nedune ingkang putra ingkang kawula sebat setunggal Edi Santoso putra piyambak angka kalih Lia Lestiani putranipun adikipun Mbak Rejeki Mbak Purwati angka 3 adikipun Mbak Sri Rejeki Mas Sukardi kagungan putra Indro Ardi Pratama saha adikipun Mas Sutawi Purnanto ingkang kagungan putra putri ingkang kasebat Eti Lestiani
angka kalih Kiki Nursanti wekdal menika putra ponakanipun nggih menika putranipun Mbak Purwati Lia Lestiani ingkang nembe minggah wonten ing Ondo Tebu. Mugia anggenipun minggah saged kalis ing Sambikala lajeng mlebet wonten ing omah-omahan maksudipun kombongan mundhut sak kersanipun mundhut pakaian utawi busana Mas Sukardi putranipun Indro Ardi Pratama sumangga Mas Indro Ardi Pratama nembe katudunaken wonten ing Siti panjenenganipun Ibu Sri Rejeki saha Mas Sutawi. Mugia panjenenganipun pinisepuh saged kalestantun widodana ing Sambikala. Angka 3 Mbak Eti makaten para rawuh kakung sumawuna putri ingkang tansah kinurmatan anggenipun ngeduni dhateng putranipun Mbak Sri Rejeki saha Mas Sutawi sagulangsa saged sampun kaleksanan kanthi sae boten wonten alanggal menapa nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah bilih anggenipun nindakaken jejiban tudun Siti kala wau kirang ngresepaken dhateng panjenengan sami nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah. Kula ambali malih dumateng pinisepuh adi sepuh ingkang kersa rawuh pangombongi anggenipun kagungan gati panjenenganipun Bapak Sutawi saha Ibu Sri Rejeki supados lestari widodana ing Sambikala boten manggih alangan tunggal menapa-menapa saha para kaneman ingkang leladi dhateng para tamu kakung Sumawana Putri kirang ngresepaken anggenipun leladi dhateng panjenengan sami. Kula talanging basa nyuwun agunging pangasama ingkang langkung kathah. Wondene kula piyambak kula mboten tebih saking kalepatan awit manungsa limrah anggen kula matur wonten ing ngarsa panjenengan sami kirang ngresepaken nyuwun agunging pangaksama ingkang langkung kathah. Akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing dalu punika pramila